Ya. Monggo Mbak Wahyu. Ngaturaken menapa? Gathik glinding mawon. Gathik. Suarane gedhe banget, Mbak. Gathik glinding mawon. Jeng pelak napa slendro? Manut jenengan sing penak napa pelok nggih penak ya ora apa-apa, slendro ya penak ya ora apa-apa. Nggih, slendro mawon. Slendro mawon. Neno dasare pengendange tangane ya elok tenan. Heeh. Kaget ya aku anu. Gedut-gedut. Blang. Ayo piye ya iki jenenge menyemangati dalange men. Pengendange kuwi iso entek tambung. Nan, aku udute dikendangi kok celeguk. Monggo. Kinupita kangku kila aranira adek glinding aliling ulang aling aliling liling tumaliling ya bapak salurutan genira pati pangan dasar cukat kan marai semangat. Ayo. Nang tang tak ding nang tang tuk. Kari dewa kok angen cengke. Oh. Tuk. Aku nek kondangi seru ngono kuwi seneng ora jamak-jamak rasane wayange kaya urip. Oh. Mangga. Mano empre Telangenang urung. Prit pating truwit-wit. Pengendange sing mau kok ganti sesek. Oh. Ayo, bahasane kok anggere guyu kebangetan tak semaput deh. Calurutan geniramu pati pangan biuk pada ambyuk biuk pada ambyuk biuk pada ambyuk ambyuk pasawahan ojo ipani kayangan ojo ipani konangan bapak tani
sing ngendang ki garwane Mbak Tatin. Oh. Monggo ning omah ndi kendang lho kuwi. Iya. Kok ngendang kok iso apik. Ha kuwi nek nggo praktek ki sing wedok kon brangkang. Nggo latihan gatik glinding tanang dandeng kentak kumpok. Iya aneh-aneh bojone kok nggo praktek ngendang. Ah wis kaya bem. Ha iya. Bem karo tak. Bathuke nek ditutup mata mburi ku bem. Nurmeli bengong. Ha iya. Bem ngono ora iso bem, ngono ora iso bem. Kederane luwih akeh ya, Gong. Heeh. Ya diteruske. Manuk petet diet. Ane nek latihan kendang pripuru kendang gedhe kaya ladrang ngono kok. Anake. Oh. Anake wedok siji kon brangkang nang isore mbokne. Tak dung. Wong anggere dicilikke suarane ra iso, dituthuk ngono rekane dikencengke malah gedhe. Heeh. Tak tunda, kurang cilik tak tunda. Kowe aneh-aneh wae kok. Enggo ya cegah lek truk. Yo. Pating cruwet-wet. Lemu ning sing gampang luar biasa lho. Paling keleke nganggo baterai HP. Leboni baterai terus ayo ngejak sepira kowe. Heeh. Enggak anggere entek baterainya dicas. Ayo. Mesake seragam ra ono sing cukup. Ayo lemu tenang. Ya. Manuk bleka gan mung ada delak-delak minta kada cucuk mepet teko manjejeran ning belakang sembah nuwun Mbak Wahyu ya.